Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Idi. Ing wekdal menika kula badhe nglajengaken cerita rakyat anggitanipun Bapak BP Sudarsono SG kanthi irah-irahan Joko Buduk bagian gangsal. Sumangga dipun pidhangetaken ngantos pungkasanipun cariyos. Sugeng midhangetaken. Sengkut mburu wektu sebab Bagaskara wing glewang ngulon saya cendhek. Pengawal jurit pitu iku genti-genten anggone macul lan nglinggis. Luweng kuwi wis nyandak sapangadege wong diwasa kurang sapengawe maneh kaya adat ngubur wektu semono. Pate Duda tuwa iku saya semangkean lan judes anggone merintah ngedirke dumeh dadi wong kuwasa tanpa menehi wektu kanggo ngaso. Alasan yen iku perintah ratu kanggo meksa lan metek prajurit pengawal iku saya sengkut nduduk saya jero. Ing akhire Rinasa wis cukup jerone luweng. Layone Joko Buduk enggal diangkat lan dilebokake luweng. Ing kono Kebu Rajeng isih ngatonake wengise. Sikile melu nyurung layon mlebu luweng. Tindakan sing ora patut dinulu lan ora pantes ditiru. Elok ing lakon ing jero luweng nalikane jisim layon dipapanake ukurane layon modot kepeksa bali diunggahake maneh lan luweng didawakake. Layon diudunake dipapanake maneh nanging bali maneh ukurane tetep kurang dawa. Bola-bali kahanan aneh kuwi dialami para jurit nduduk kubur nganti dawane luweng luwih saka 7 depa. Ndlongop mlungu lan padha bingung tuwuh rasa wedi lan mengkirik gitoke. Kahanan sing ora sabaine mlebu wanci candikala langit wiwit werna kuning jingga. Kebu Rajeng gedra-gedruk lemah jengkel bingung kecampuran rasa miris. Semono uga kabeh jurit pengawal sing dadi tukang duduk kubur iku. Kahanan nyenyet ing gumuk liliran iku mahanani rasa tintrim lan kekes. Ana swara alon nanging cetha rinungu dening sapa wae. Ora dingerteni iku swarane sapa lan saka sisih ngendi, nanging nliti swarane cetha yen swarane Joko Buduk. Joko Buduk sing wis dadi layon ngumandang, "Deksiya lan lici sira Kebu Rajeng. Aku gelem dikubur nanging kudu dadi saluweng karo Sekar Kedaton. Dia Ayu Puspita wis dadi darbeku minangka bebananing sayembara. Yen sira Kebu Rajeng ora bisa nuruti, ragaku ora bakal bisa sira kubur. Lan sira Kebu Rajeng bakal nampa piwales luwih rekoso, luwih lara lan luwih ina." Bledek nyuwara sora ing wanci sore mangsa ketiga ing dhuwur gumuk liliran rinungu cetha dening kawula ing pawan paling
kesik rerasan lan ngramal bakal ana prastawa abot apa maneh bakal dumadi ing Powan. Ngewel keweden Patih Kebo Rajeng kumulungkunge sirna gumanti miris supata iku bakal namani anggane yen dheweke ora enggal tumandang. Nalare dadi gonjang ganjing brabat melayu gendeng nguduni gumuk karo bengok-bengok ora cetha tegese. Nalare nuntun supaya enggal tumuju mring Taman Sari Powan. Prajurit telu liyane nyusul playune Kebo Rajeng dene sing papat keri ing gumuk lir-liran. Senajan jejere prajurit sing dadi jaga baya negara nanging nyatane padha kekes cilik atine nglumpuk dadi siji ing sisi luweng dene layone Jaka Buduk isih gemletak gilang-gilang. Sunaring rembulan purnama biyantu madangi swasana senajan ora cetha banget. Wewayangan ing swalike grumbul iku mingset nyedhaki papane keris Kiai Sapu Jagat dibuang. Alon-alon wilah keris sing binalut getih garing iku dicupuk dibuntel selendang lan bali drian saburine grumbul rungkut. Aku kudu nyekseni dhewe badaring lelakon iki. Mesake angger bangsal cetha dheweke sing menang mubuh sayembara. Bebono putri Sekar Kedaton Powan wis dadi hak pribadine lan iku bakal diboyong bali mring Majapahit kaya kandhane Tole Buduk. Raden bangsal nanging saiki wis dadi layon merga dipaika jeung Patih Kebo Rajeng. Iki kabeh bakal dadi aturku sacepete aku kudu sowan ing Pura Majapahit trawulan. Panglocitane mbok Randa Gamping saka swalike grumbul. Wingi bengi dheweke bungah nalika dipamiti Jaka Buduk kanggo melu sayembara tirta sawur, dijaluki donga pangestu supaya menang lan enggal bisa bali mring Majapahit. Mantering donga biyung senajan biyung sambungan pranyata numusi Jaka Buduk bisa nyudet kali sawur lan wis dibiwarakake minangka pemenange. Nanging kasunyatan swalike ing kene Jaka Buduk wis dadi layon. Atine nelongso nanging ora wani nangis samar yen nganti kadenangan prajurit jaga iku. Kang, ki Patih iki kok aneh ya. Mosok wong ora salah kok dipercaya. Mongko iki durung dimangerteni asal usule lan keluargane. Iki mau malah keplayu apa melayu menyang Taman Sari. Mengko gek menyang Keputren. Lah, swara tanpa rupa mau weling kaya ngono. Gek mengko ki Kebo Rajeng saya tumindak ngawur. Waduh, bebayani Kang. Aku kudu matur sinuwun ing Kedaton Powan yen ora awake dhewe bisa katut dipidana. Wah ya Kang, aku lunga dhisik andum Basuki sing ati-ati. Tanpa nunggu jawaban, prajurit mau enggal lunga rerikatan nguduni gumuk tumuju mring Kedaton. Kabeh ucapan grenengane para prajurit uga swara tanpa rupa klebu kedadian aneh ing gumuk lir-liran cinadet ing teleng atine Randa Gamping. Kari prajurit telu jaga luweng lan nunggu layone Jaka Buduk. Rembulan purnama saya dhuwur madangi saindenging jagat mligine Krajan Powan. Semono uga ing Taman Sari Kraton Powan, Sang Dyah Puspita Putri Sekar Kedaton wanita sulistya siji-sijine putra Mata Powan suka gembira ing nala. Ilen-ilen banyu ing Taman Sari wis mili deres
kabeh tanduran ing taman wis disirami dening gandhek lan emban. Tanduran sing alum layu bali tuwa seger, mligine petetan aji, pisang mas pupus tindhe wis bali seger kaya sakawit. Para emban padha nembang diselingi senggaan, swasana taman sari regeng ing kahanan padang bulan. Putri Sekar kedaton wis mireng anane sayembara lan sapa sing dadi pemenange. Mung bab lelorone si Jaka Buduk durung dikeparengake dene Rama Ratu kanggo dimangerteni dening sang putri. Mung digambarake wujud wewayangan Jaka Tumaruna bagus pideksa lan sekti mandraguna. Iki dadi lamunane sang putri. Satemah kurang migatekake para emban tetembangan suka parisuka. Padha kaget nalikane Kipatih Kebo Rejeng mlebu Taman Sari tanpa Subasita srogol kongas ninggal Trapsila tanpa toho-toho lawaran nyandak tangane Sang Dyah Puspita enggal diglandang metu saka Taman Sari. Senajan wis nyoba brontak uwal nanging saya dikencengi, jelih-jelih dibrandat diglandang. Ora sabar Sekar kedaton dipeksa dibopong mlayu tumuju ngunggahi gumuk liliran. Cumantaka anggane sang Dewi digrayangi wani busana akeh sing pudar. Panjelihe wis ora dipailu, Kebo Rejeng duda tuwa kuwi saya ndadra mumpung ana wektu prayoga bisa longgar dipigunakake. Mengkono pikir ngresik Patih Culika iku. Saking risi isin lan wedi Putri Sekar kedaton kantaka. Kebo Rejeng saya kegiwang nepsu meh lali Purwa Duksina. Nanging bali swara tanpa rupa iku ngelingake lan ngancam supaya nggawa sang Dewi tumuju ing luweng ing puncak gunung liliran. Sacepete wengi kuwi Kebo Rejeng ora wani swala ana candhake. Mekaten para pamirsa pandhemen waosan crita rakyat, kula wau sampun kula waos crita rakyat kanthi ira-irahan Jaka Buduk bagian gangsal. Cariyos salajengipun saged panjenengan tenggo. Matur nuwun, nuwun rahayu ing pinanggih.